Apa wi? Indelek apa wi? Ayo. Wani apa ora? Wani apa ora? Wani. Satu, dua, es. Motor kowe. Ayo, ora apa-apa. Ora apa-apa, ayo sik kuat. Kuat. Pijeti dipijeti. Lah kok malah dinemenke iki piye? Bolone sapa kuwi? Bolone sapa? Bolone sapa? Kae bolomu ditulungi. Ki musuhmu. Ayo. Kok ngarep perangnya dadak polah. Alah ya ampun. Ayo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuat. Ora apa-apa. Ayo. Wo njaluk bapake. Yes. Heeh. Ajian. Alah, mental dhewe. Ora apa-apa. Kurang, Pak. Yo. Kuwi entuk balokan kondi. Ngaliyo. Ben
pada mundur. Lo kesamplok ya, Dek. Nyapa orang lagi? Dia nangis loh. Ayo. Dengar. Kamu kan buah-buahan. Waktu cekil kau buah-buahan. Alah. Kau buah jawa ini loh. Susunan tak. Kita ada ireng-irengnya tak susun masalah enak buah ini. Gimana lagi? Aja, lo kok mbak jawa ini gendeng iki. Wis sing ngemi to mbak, ya Allah. Lebah ini sak mono lho. Ya Allah tuweke sepiro iki kok. Oh alah. Mayar tibake. Heeh. Dikeleki mboke mari. Kita menjebang bayi. Iya to ki. Aduh. Iya.
cepet ya.